niku gedheke pring gek seseke morak-marik terus namine Pak Polo kula Mbah Harjo Sare niku masrahke teng tiyang sepah kula niku, Pak Sonojo niku. But nganu omahe Mbah ki ririeng supaya kena dibangun kepiye sak pasrahke nyang kowe. Saestu tiyang sepah kula angkrem wonten mriki dangune Sulan. Sareng pun pikantuk Sulan namine Mbah Windu Jati wau manggi tiyang sepah kula. Ngan gut kowe mbanting raga setengah mati ki apa sing kok karepe? Mboten kadosa Mbah kula ngemban dawuh kalih pemerintah. Pokoke dalem jenengan niku asal mboten asal badhe dipun bangun. Lha pene sing mbangun kok wani-wani arep mbangun omah kowe. Wonten Mbah. Ya kena dibangun. Ning nek kowe engko ora njuh nuruti karep aku telu-telune ya ora kena sendika. Ya nek kowe mempeng ngono mbok menawa kawulaku ki enek sing rene terus gojek enek gang tengah ki pengingeng sendika. Ngene kok penging ora kena tak penginge dhewe. Terus sing nomor loro payon dhuwur kae aja diganti apa nek liyane alang-alang sendika. Terus sing nomor telu mbok menawa kawulaku kuwi sing rene duwe penyuwunan. Klangen aku ki kembang menyan, minyak wangi, rokok kobot, candu. Nek kowe engko njuh nuruti karep aku telu-telune ya kon bangun sendika. Niku pun tentekan. Sing saged diganti napa Pak? Niki Pak Triyo. Sing saged diganti. Sing pun diganti. Nek sing pun diganti nggih anusuk, reng, gendeng, dudur niku. Dudure bekase teng nika tesik disimpen nek bekase dudur iki. Tesik disimpen, sedaya tesik simpen 3. Semula entene diganti nika cacatang luku Mas sing ndek nika. Cacatan ruku niku. Cacatang luku cacatang garu niku lho Mas. Oh. Mula dik jaman bar dibangun nak iki kok cacatang luku kek mboten dipaku terus teng tiyang sepah kula supaya diganti dipaku terus supaya kenceng ngoten. Tekad semanten atur kula nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.